kita niki kan tiyang Jawa. Nenek moyang kita niki slametan ten sori wit-wit ten Grombol napa niku. Kan niku ditinggal. Nah iku ditinggal setelah enten Islam termasuk Kanjeng Sunan Kalijaga nggih slametan ten sori wit-witan nggih slametan ten ngoten-ngoten niku tapi tedoane ditedho. Mboten ditinggal. Sing garai sing dianggap syirik niku tedoane ditinggal. Dadose dianggap syirik. Ngoten, Mas. Syirik kan menduakan bisa. Lah nggih niku, menduakan Allah. Lah terus kita niki makani ejin ngoten nah, mboten enten ten Al-Qur'an. Menungso niku mboten asal berguru ten jin. Lan mboten asal dadi pengikut jin ngoten. Menungso niku. Nggih. Kula nglawan haji. Nggih. Kula niku Ka'bah. Nggih. Tapi ati kula mboten ngadep Ka'bah. Nggih. Kira-kira sing dianggep watu lah wae. Nggih. Ya Allah, kan opo niki? Nggih, wingi menika kula pun terangaken niku nggih. Nah, lek tiyang syariat kasmaran enten Allah niku dilampiasaken umroh metawa haji. Nyiume nggih nyum Ka'bah niku tiyang syariat niku. Mboten napa-napa asline, tapi nggih krana niku wau napa mboten asal lami-lami senajan ngothek mboten napa-napa. Nyium nggih mboten napa-napa, masih lami janang nggih mboten napa-napa. Tapi ten niku kathah tiyang rebutan, akhire enten polisine, ayo digebuk-gebuki. Syirik ngoten sing tiyang-tiyang niku Ka'bah niku. Sesungguhnya mboten napa-napa niku dinas dadi Allah rumahku, Allah ingkang sanjang. Iki omaku Baitullah ngoten nah. Lah ngoten nah nggih. Mboten napa-napa, tapi lek ngambung watu liya ngambung sing mboten diucapaken Allah ya mboten angsal. Lah ngoten nah. Dadi mboten napa-napa masih nyium Ka'bah niku mboten napa-napa. Meskipun niku dianggap batu. Lho nggih, tapi Allah ingkang nyuruh, ingkang ngengken. Ha iki watu niki, nggih watu cukup sedunia niki sing diridani Allah nggih Ka'bah niku. Kan Allah sing ngengken, ae kon munggah kaji ya kon umroh, kaji asline mboten enten umroh asline nggih. Kaji sesungguhnya, tapi karena wis akhir-akhir zaman iki nggih krana napa akhire metu enten umroh sampai enten tiyang ingkang sanjang bahwa umroh niku wau refreshing. Ya. Ngoten, sampai enten sing sanjang ngoten nggih. Refreshing ten sejarah-sejarah tapi niku refreshing ingkang religi tentang sejarah keimanan ngoten. Nggih pun mboten napa-napa nek Mekah niku. Watu niku krana Allah ingkang ngengken. Dadi tiang syariat niku melampiasaken kasmaranan Allah ya melalui Ka'bah. Lah lek tiyang makrifat nah niku kadang gurune ingkang dados lampiasan sampai wonten terjadi seorang wali waktu jamaah ngeten iki sing estri kasmaran ten Allah nemene akhire ngadeg nyekel narasumbere diwabuhi diwapak to para tarik kabeh tapi nggih mboten fungsi aurate. Mboten lek tiyang ngoten niku mboten gampang sing nggih lek sampe entek-entek nika murid entek napa walak. Tapi mboten lek niku. Nggih mendel tok meneng nggih kados watu niku wau. Watu tapi napa masih dirangku masih mboten napa-napa. Saking fisike niki kan menungso, padahal wis mboten fungsi. Aurate wis mendel ngoten pasrah ning Allah, sifat kemenungsaane pun ical itu. Asli ten mriku. Karena Allah Zatullah niku mboten ibaratnya mboten berwujud kados makhluke. Dadi kita nggadahi rumangsa kasmaran terus. Lek tiyang-tiyang makrifat kadang niku bojoe mboten direken kok nek tiyang ngoten niku sampe bojone dipegatan masih status wali. Nah ngoten nah niku. Tapi nggih krana enten syariat niku wau masih senajan mlebet tentang rekod hakikat makrifat ya balik-balik ter syariat. Ya tetep kados harmonis nika keluargane. Iki mboten napa-napa lek soal sesajen menika ancene nenek moyang
Indonesia termasuk tiang Jawi niki nggadhahi agama piyambak kabudaya ngoten nggih dengan ritualnya nggih maringi sesajen obong-obong menyan menika mboten ditedha tapi di Islam yang dibawakan oleh Kanjeng Nabi disempurnakan gak apa-apa selamatan ning dia gak apa-apa pokok dipangan sing nggih Ditinggal apa mau. nggih sing ingin ditinggal niku ajaran Islam dereng menyeluruh salah bener nggih napa terus ya Allah ngoten tapi Allah pun nurunaken sing melalui Rasulullah niki. Dadi kedua napa mawon nggih tetep selamatan ning kono ndungoe ning kono di nah niku nggih mboten enten Allah ingkang nyuruh maringi nedoan jin napa mboten enten. Mboten asal sekutu kali makhluk-makhluk lintuhe menika mboten enten mboten asal anjen. Dilek ancene masih niku rupane watu, ancene Allah ingkang nyuruh. Ka'bah. Dados pelampiasan kasmarane awak iki mang nggih watu, nggih tetep watu wong nggih mboten tetep napa-napa, tapi Allah saja. Iki ngene ngoten, ya tetep niki mboten enten mriki mboten niki sakniki lagi dipecah. Kajak kangen umroh kangen ngaji nang Tarim. Enten pundi, nggih seniku wis ula-ula niku. Mboten sirik kadose. Mboten napa-napa. Kan kata-kata ya apa Sayyidina Umar iku ketika ngambung Hajar Aswad kan ngomong andaikan Rasulullah tak mencontohkan tak lakoni wong watu kan. Wong watu andaikan Rasulullah tak melakukan itu aku pun tidak mau. Berhubung Rasulullah melakukan aku mau. Rasulullah melakukan atas perintah Allah pun jelas. Akhirnya gitu mau. Wong watu cara akal aja. Wong watu akeh di dalan-dalan apa mana di Arab kono watune gunung-gunungan terjal nih. Nggih napa? Nggih sami-sami suwun-suwun nggih. Takon apa ya Dayul? Takon apa sampean?